Ini kok ada penampakan sing aneh ya. Budi. Tenane lho, ampun medeni lho. Kayak iki arep mancing apa kok yo aneh ya. Anel. 2000 years later. Goyang mas, goyang. Tenang. Piye? Aku ngene. Kayak kira apa lu tak salah ngerano popone kok. Tenanan. Kayak main perlu sesuatu. Apa? Heeh, tenang gue. Tanggung jawab lo Kang. Tak tampan nang iki. Ngamuk betelu. Beres. Ngono, ngamuk cebur ge. Iya. Yo siap. Wis kapok mu kapan? Mu kapan kowe? Enten ana kok dene kowe. Bene yo. Bene yo. Tunggal guru aja ganggu, tunggal mbak aja melumat. Nani? Omae wa mou shinde iru. Malah pake ngeleh. Tenang. Welcome to DJ Ricky Five by 69 Project Perform Prewo Music.
Oh iya, itu nah.